ini loh, godaan untuk manusia itu pertanyaan seperti ini. Kowe nek bojomu meteng, kowe gelem nrimo bayimu sok-sok nek wis cetha rupane apa wis ben wae meteng kok pokoke nek wis lahir lagi kowe ngerti rupane. Apa kowe kudu ngerti rupane sik lagi bojomu kok tengi ngono? Nanti masih Mas yang tanya aja ya. Gimana Mas? Jadi pokoknya sing penting mbuh engko piye rupane penting bojoku meteng ngono lho. Dadi kowe iki aja njaluk saiki sing jenenge ketemu Gusti Allah masuk ke gelombang sejati iki piye rupane wujude iki aja takon saiki. Apike wis piye? Kowe gare gelem apa ora rono engko nek kowe takon saiki wujude iya ya, kaya engko kowe gelem gawe lagu nek wis jelas payu, ngono to. Ya aja kowe gelem nyupir taksi nek jelas sing penumpange pira, ngono ayo ora sida nyambut gawe kowe. Jadi ndak usah nanya itu, pokoknya dinikmati aja perjalanannya itu, bukan panennya yang kamu nikmati, perjalanannya. Bentuknya bagaimana tan kinaya ngopo, tan kena kini laisa kamitsli syai'un. Ngono lho, Dik. Walam nek kowe mengandalkan pengetahuan nganti tekan semono, kowe tidak bisa menikmati tidak tahu. Orang ngerti iki penting ya. Kita tidak ngerti itu penting, jadi bukan hanya ngerti penting itu, nggak ngerti itu ya penting. Misalnya kamu tidak ngerti persis isinya isi hatinya istrimu, itu juga penting. Nak kowe ngerti persis, mesti pegatan, kowe seminggu pegatan. Nak kowe krungu tenan atine kae ngomong apa. Aku iki sering janjane nek ora tak kuat-kuatke atiku ki ya pengen matane akeh wong aku. Lah aku ngerti atine kae ngomong ngene ngerti, saka mripate aku wis ketara wisan, wis ketok. Dan saya menahan diri jangan sampai saya tahu. Jadi sok-sok kuping tak buntu, mripat tak tutupi. Karena ketidaktahuan itu penting untuk saat yang tepat gitu loh, Dek. Itu piye to kowe iki? Apa kowe iki menempuh karier angger wis jelas sok-sok aku dadi menteri ngono lah ya ora ta ya. Ya menempuh terus gitu ya, Dek ya. Cetha ya. Jadi jangan tanya wujudnya nanti gimana kalau sudah ketemu gelombang kita sing kepriye. Wis to lakonono wae. Gitu loh. Iya ya. Ngono ya, Dek ya. Wah, sing nikmat ki lera ngerti kuwi ya. Kowe iki gaple nek langsung dibuka ngene ra lucu. Mergo ditutup kuwi njur ngene. Ngono ah sing penak ki le ngudut kuwi kok malah blek. Lah saiki nek wong wedok ora nggo pakaian kabeh wis ora menarik, seminggu wis bosen. Justru mergo saya brukut kuwi wis marake penuh gairah. Mergo ditutupi kuwi, gitu loh. Ngono ya Beb ya. Oke, terus mungkin tidak satu persatu tapi seingat saya. Jadi misalnya gini, barusan saya tulis beberapa hal. Sorry. Lagi bisa nih aku nyatet ngene iki nggo wong pati sorry. Sebenarnya 3 gelombang itu simplifikasi saya. Sebenarnya juga tidak 3 gelombang, itu bisa 7 gelombang, bisa 9 gelombang, bisa gelombang tidak terbatas. Itu juga ojo njur dadeki rumus 3 gelombang. Itu untuk memudahkan pada semester 1 ini X, Y, Z ngono tok. Ning janjane nanti ada variabel X aksen, X akar berapa, Y aksen, Y plus, Y min, itu juga ada variabel-variabel. Jadi kalau saya sebut 3 gelombang itu ojo didadekke padatan ya. Itu cuman pintu untuk masuk. Nanti ketika Anda memasukinya, Anda akan menemukan. Itulah sebabnya Allah itu kalau berfirman itu ada 3 macam Bapak. Sampean perhatikan Quran, sampean baca. 1 perintah. Nomor 2 ngandani. Nomor 3 rembuk. Jadi Allah itu ada firman yang sifatnya rembuk. Rembuk ki ora dikandani tenanan kowe. Misale Ashabul Kahfi ki pira ki karo Gustalah nganti akhir Al-Kahfi ora dikandani. Ana sing ngarani 3, ana sing ngarani 5, ana sing ngarani 7 kan ngono. Dan itu tidak akan pernah dibuka.
Dan kowe aja njaluk dibuka. Cethane pira iki? Rasa ngono kuwi. Oh sing penak iki ra cetha kuwi kok. Jadi Anda ini belum mengerti nikmatnya misteri. Tolong dinikmati. Jadi yang kamu maknai itu bukan hanya pengetahuan, ketidaktahuan juga tolong dimaknai. Itu juga indah luar biasa. Dan rumus pemaknaan yang paling tinggi adalah kecerdasan bersyukur. Wong saiki iki ora pinter bersyukur ki apa? Dadi mulane ora indah uripe. Semakin tinggi kecerdasanmu untuk bersyukur, semakin indah hidup ini. Ngono kira-kira. Nganti sing paling ora penak wae iso dimaknai dengan rasa syukur dadi indah kok. Tenan kuwi. Kalau kamu nanti punya anak, selesai hidupmu enak. Karena seluruh penderitaan yang kamu alami, kuwi langsung kamu bilang sama Allah, ya Allah, 10 kali lipat dari penderitaan yang sekarang saya alami, saya ikhlas. Cuman saya mohon seluruh penderitaan saya ini untuk membayari kesejahteraan dan kemaslahatan anak-anakku besok-besok. Wis ora apa to menderita dadi ini. Saya kowe menderita, saya anakmu bahagia. Nek ana rumus dialektika kaya ngono kan malah apik. Dadi wis ora apa-apa. Mulane seorang ibu akan mengatakan, "Mbok, anakku iki aja lara sing lara aku wae, nek perlu ki lho mripatku peken nang nggar anakku ora lara," kan begitu. Jadi begitu banyak makna hidup yang sebenarnya wis garing gledhi ya dhewe. Tetapi orang sekarang menyempitkan diri dengan menganggap bahwa yang bermakna itu cuma materi. Gitu loh. Engko nek wis ana materi tenan ya ora iso memaknai, akhirnya ya ora bahagia. Wis entuk duit, bingung, ditransfer nang wong wedok 50. Karena dia tidak mampu memaknai. Omahe gede banget misalnya, dia juga tidak bisa memaknai. Piye karepe omah gede karo omah cilik iki bedane apa? Nek klambimu 20 karo klambimu ming 3 iki bedane apa? Apa ya kowe nek klambimu 20 sekali pakai 5 rangkep ngono piye? Nah itu kan soal pemaknaan. Toh akhirnya ya menganggo siji to, Pak. Sing dienggo klambine ya ming siji apa ya nganggo klambi loro lak ya ora. Duwe panganan pira wae iso beras, iso tuku beras sak ton sedina wong sugih. Ning ya apa kowe arep mbadhok sego sak ton lak ya ora. Nah, kalau orang terjebak pada materi, dia akan kehilangan kenikmatan hidup. Dan itu yang terjadi di Indonesia. Orang berebut cari duit, berebut korupsi, itu pun gagal. Tujuannya materi, tapi tetap gagal tuh Indonesia. Tetap dibilang tertinggal, negara berkembang, negara dunia ketiga. Gagal tuh, padahal tujuannya materi. Nah, aku bilang sama kamu, negara-negara lain, itu tujuannya bukan materi. Maka mereka malah menang soal materi. Sebab energimu entek dinggo golek duit, akhirnya apa jenenge? Untuk pemanaan yang lain kamu sudah kehabisan energi. Misalnya aku sering ngekei contoh, tukang becak iki nggo golek duit kan sedina ora nganti seperempat jam 20 menit. Le becak sedina. Ning le ngentekke energi untuk golek duit lah nek mung pas nyang-nyangan kuwi tok lho. Pak tengah terus pinten Pak, nggih tigang waos 2500 Pak. Ah nggih pun 2,750 lah. Lah pas itu tok dia cari duit. Begitu mulai genjot isi batin duit ora. Begitu genjot kan wis mesti entuk duit to. Masa kowe isi mikir duit? Begitu genjot itulah giliran untuk memaknai becak. Alhamdulillah aku iso becak. Ambok sak ampu-ampue wali kota nek wani becak kaya aku totoan driji. Tetep aku sing luwih ampuh mergo aku wani becak, kebanyakan orang ora wani becak. Ya ta, Pak? Ya ta? Lho kuwi lek makna to. Kabeh wong cak mau jadi presiden. Oh, aku ora dadi bisa wani kok pemenang dadi presiden. Ora dadi wani kok. Ora dadi apa-apa ki lho wani, apa meneh dadi apa-apa. Jadi bukan tantangan untuk menjadi apa-apa bagi saya. Yang tantangan adalah orang duwe apa-apa ora dadi apa-apa wani kowe. Kejaman biyen aku karo Habib Anis nang Tayu nang gone Kangmu nang gone Kang Ahmad ning Kudus. Ki yo ngene iki aku ora berubah. Secara karier keduniaan ora tahu berkembang aku. Gitu loh. Ora tahu berkembang. Ndolek duit ora tahu aku. Emoh aku ngelakoni apa-apa dengan tujuan ndolek duit. Kuwi ngremehke Gusti Allah. Yo kerja wae, kerja. Apa rep iki ana sewan mobil nang Klaten ning 2 dina 2 bengi. Oh iya Cak, wis aku entuk
piro, sing nyetir entuk piro ngono. Nyambut gawe wae tak nikmati. Perkara entuk duit piro, lah Gusti Allah sing tanggung jawab nang aku wae. Sak ngel-ngel gawe aku mosok ora tanggung jawab. Iya toh? Emang Allah nggak tanggung jawab. Kok kowe njurung diewangi nyolong-nyolong, kuwi lak ngersula sing gawe kowe. Pisuwe lho kowe bendina karo Gusti Allah. Tujuane Gusti Allah doaku nek aku mbok sedina mesu ping 3000. Asu iki rumangsane aku ora kek rezeki kok diewangi nyolong-nyolong, asu bajingan ngono kan. Bayangke nek aku Gusti Allah mesti misah-misuh kaya bendina. Aku iki gawe iki tenanan, aku iki tanggung jawab gitu loh. Aku melindungi, aku kek fasilitas, aku kek rezeki. Wong aku sing gawe. Lah ngono ta ya? Lah kok sing tak gawe iki sing tak ciptake kok ora percaya karo sing gawe. Diwangi nyolong rono nyikut rene nyabot rono. Lah ngono ta? Maka sekarang teman-teman sekalian kalau kita kembali ke perjalanan ini Anda di gelombang kedua katakan. Maka Anda berada di sini karena Anda manusia gelombang kedua. Sekarang kan pertarungan Anda kowe dimagnet oleh yang pertama atau dimagnet oleh yang ketiga. Kowe dhewe cenderung pengen apa? Kamu ingin diserap Allah atau diserap oleh batu bata? Kan begitu ceritanya. Ya pasti Anda memilih diserap oleh Allah. Dan tolong bertahan, jangan tanya bentuknya diserap oleh Allah piye ya. Misteri ini malah ning kono kuwi ya. Mulane Nabi Khidir ki kudungan, pakai kerudung. Ming sithik banget raine sing ketok. Karena dia lambang dari keindahan hidup. Bukan dibuka breh ngono malah. Mulane wong lanang iki ora di aurate ming semene to. Tutup auratnya. Kalau wedok lak rada. Sale wong lanang ora perlu dilarang-larang buka aurat. Rumangsamu menarik apa piye? Ambek kowe buka kaya ngapa malah melayu to doan njujiki banget to. Dadi ora perlu aturan to nek wong wedok ki rada ana saat-saat yang menarik sehingga dikongkon nutupi kan gitu. Nek wong lanang ora perlu hukum. Awas, tutupi. Ngono kae ora sah. Ambek bukaan modaro kowe, melayu kabeh malahan. Wong kaya ngono kuwi bentuke kok, ya toh? Gitu. Oke, jadi diserap oleh satu atau diserap oleh ketiga. Dan Anda punya kecenderungan untuk menyerapkan diri ke gelombang satu atau menyerapkan diri ke gelombang tiga. Kalau Anda percaya sama kami, sama kita semua ya, yang di sini ini sementara, yang di sini abadi, yang di sini sempit, di sini luas. Di sini dangkal, di sini mendalam, di sini rendah, di sini tinggi. Kon milih ndi? Gelombang satu ciri-cirinya dangkal, rendah, sementara, ndak punya martabat. Itu ciri-ciri gelombang satu. Kadunyan, pokoknya bangsa kerak lah. Gelombang ketiga ciri-cirinya keluasan, ya toh, alwasi. Ciri-cirinya ketentraman, ciri-cirinya kedalaman, intimitas, kedekatan, nyawiji. Kowe nek karo materi ra iso nyawiji. Piye carane wong kowe karo bojomu, kowe pelukan erat, kuwi sing nempel berapa persen dari tubuhmu? Coba dihitung. Kowe nempel lho iki, padha mudane ya, ngene iki. Kuwi sing nempel pirang persen? Ana 30%? Nggak ada. Jadi nek materi ndak bisa nyawiji, ndak bisa bertauhid sama materi kamu. Pasti kamu akan meninggalkan dan pasti kamu akan ditinggalkan. Jadi untuk apa itu kamu nomor satukan? Dunia penting, tapi dia bukan skala prioritas nomor satu. Karena sehebat-hebat dunia, seberapapun pencapaian duniamu, akhirnya dia masih tergantung pada gelombang ketiga, yaitu pemaknaan atas harta itu. Banyak sekarang orang tidak mampu memaknai. Duwe meripat ora iso memaknai meripat, duwe kuping ora iso memaknai kuping. Gitu. Makanya pertanyaan Allah adalah walal akhiratu khairul laki minal ula. Terus saiki nyuwun sewu Pak dibandingke Pak. Wong tua-tua kelek nasihati ngene. Le pokoke kowe iki ya nyambut gawe sing tenanan ya nek iso piye carane ben iso tambah maju uripmu ya, mundak pangkatmu, jabatanmu iso mundak, ning aja lali ibadah lo ya, gitu kan? Jadi kalau kalimat ini tadi meletakkan tujuan dunia nomor satu atau nomor dua? Tempuhlah kariermu, sing penting aja lali sholat, ngono ta? Jadi sholatnya sekunder apa primer? Ayo aku takon. Primer itu artinya utama. Lho nek utama kalimatnya orang ngono.
Nek salat ibadah itu primer, le sing penting kowe golek Gusti Allah ya. Ning aja lali nyambut gawe. Ngono kalimatnya. Itu berarti Allah primer, dunya sekunder. Sing ndi sing bener, Mas? Yang primer ini keduniaan apa Allah? Loh, nek nasihatnya tadi kan terbalik. Pokoknya karier mulai sing maju, alhamdulillah lho anakku saiki iki. Gaji asline iki meng 6 yuta. Ning ya iso tuku mobil lokal lho, masyaallah. Gusti Allah ning kei rezeki. Padahal kuwi korupsi karepe. Iso gawe masjid, iso gawe ngono lho. Padahal itu korupsi maksudnya. Dan ibu-ibu bangga. Ya Allah, anakku saiki wis show ning ndi lho dadi penyanyi dangdut karo ngene-ngene sing ngeterke ibune nganggo jilbab, karo wiritan ya masyaallah alhamdulillah anakku saiki wis eksis. Wis eksis urung XL. Kan gitu. Piye to wong-wong iki uteke kualik-kualik ini. Nek miturut Allah kan jelas ayatnya wabtaghi fima atakallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Itu pedoman, itu metodologi untuk menemukan Allah. Di dalam perjalananmu mencari ujung dari pengembaraan yaitu al-akhirah, yang di situ ada Allah, kamu jangan sampai lupa mencari nafkah. Jangan sampai lupa urusan duniamu. Jadi dunia ki meng aja lali lho meng ngono tok. Yang kita lakukan bahkan nasihat orang-orang tua kita kan terbalik. Aja lali ibadah lho ngono tok to. Dadi ibadah meng sambilan. Akhirnya ibadah dipersembahkan, ibadah kepada Allah dipersembahkan untuk kepentingan dunia. Ya toh, piye carane ben dagangan luwe laris umroh. Engko nek wis bali nganggo kelar kaji haji, berarti engko saya laris saya melimpah rezekine lak ngono. Bahkan Gusti Allah mung dienggo cewek. Nek wis jembret silite, kepet umroh. Kepet iki maksudnya nek wis arep konangan KPK, umroh. Kok nek wis mulai terancam dadi terdakwa, umroh. Minimum nang kadipiro. Golek perlindungan, kan begitu. Dan ini akan terjadi terus sampai 3 tahun yang akan datang. Itu teman sekalian. Jadi saiki sak karepmu. Saya ingin mengatakan sama Anda, saya sudah 60 tahun lebih dan saya sangat menikmati itu tadi. Wabtaghi fima atakarul darul akhirah. Jadi aku ora kepencerut dunia iki. Blas. Ya ning aku ora nganti kaya Sayyidina Ali. Nek Sayyidina Ali itu kepada dunia dia mentalak 3. Nek aku talak 1 wae lah. Artinya ya dunia gurri ghairi laqad talaqtuka thalathatan. Wahai dunia kamu tidak usah merayu. Kalau kamu merayu carilah yang selain aku. Kamu tidak usah merayu aku karena aku wahai dunia sudah mentalak kamu talak 3. Kata Sayyidina Ali Nagora. Dunia tak rabi ning manut aku. Ora tak talak kowe. Nek kepeksa nek kowe mulai macam-macam karo aku tak talak dunia. Duit nek mulai menjajah aku tak buang. Kan begitu. Apa wae yang semua sifatnya keduniaan tak tinggal nek mulai arep menjajah aku. Apa wae? Media massa 15 tahun saya tinggal. Televisi saya tinggal, tidak mungkin saya siaran televisi. Kalau ada di ADTV Jogja, itu bukan kita siaran di televisi. ADTV ngambil acara seperti ini dimuat. Tapi bukan kita syuting untuk televisi. Karena televisi kalau ngajak kita syuting mereka yang ngatur. Saya tidak bisa diatur. Aku rasa diatur sopo-sopo. Aku rata taat karo Kanjeng Nabi ora taat aku. Muter aku ya yo. Wah, cak nu rata taat karo Kanjeng Nabi ya ora no. Taat nang Gusti Allah no. Kanjeng Nabi dudu Gusti Allah, Kanjeng Nabi ki meng dikon ngeterke apa wae sing kudu kok taati saka Gusti Allah, tapi hak untuk ditaati itu Allah Subhanahu wa taala. Ngono lho. Kudu wani ngomong ngono kuwi. Nek ana Kanjeng Nabi nyun sewu nggih, nyun sewu. Ya ngono, ora apa-apa. Kudu dikendeli. Iki do ingah-ingi. Wah, Nabi Musa sekti, jare sapa? Ora ana wong sekti. Lha ku tongkate iso nyigar segara kuwi lak mau pas diperintah, coba sore ning ngene meneh nek mbelah. Ora.
Rumusnya jelas, la haula wala quwata illa billah. Jadi semua pendapat saya ini insya Allah dibenarkan oleh semua Rasul dan Nabi. Dan mereka tidak mau menyaingi Allah. Sakti nama mboten Nabi Musa? Mboten. Orang no, selain Allah sakti tidak ada. Hanya Allah yang sakti. La haula wala quwata illa billah. Cetha welo-welo. Lah kok Nabi diarani sekti njur kowe dhewe percaya nek kowe sekti. Aku kowe ra iso ngarani aku sekti, tak tolak kowe. Nek kadang-kadang rada ajaib kae tak duduhi ki rahasiane. Ora kuwi ra sekti. Kuwi meng Gusti Allah gawe. Dilalah kuwi nek ora disetel karo Gusti Allah ya ora kedaden. Oke sing sekti-sekti oke. Ning kuwi dudu aku sing sekti. Sing sekti Gusti Allah. Nah, nek kowe gelem doleki ngono kuwi nikmat banget urip kowe poso-poso ngene aku sering ngomong, aku takon terus terang ya. Kowe jawabnya jujur ya. Kowe jane seneng ora poso iki? Asli. Ora to? Nah, ning dindi kan ora wani to ngomong ngono. Jadi di Pati ini sudah revolusioner ke gelombang ketiga. Loh, cak piye kok wong Allah menyuruh kok kita ndak suka? Loh, piye to kowe iki? Kowe mulane sing lengkap, sing jangkep harus punya multiple intelligence. Jangan hanya punya mono intelligence. Akalmu kudu rangkep nek wong Jawa. Aja nek ngerti irung, kowe ora iso ngerti irung, kudu ngerti pipine, mripate, bathuke, cangkeme lak ngono. Apa ana irung tanpa liya-liyane kuwi mau? Jenengan nek irung mlaku dhewe jan. Apa irung seleke dhuwur kene? Apa ning kene iki ana irunge njur ngambus-ngambus, ning bis kota kae ngene. Itu yang disebut multiple intelligence. Nah, kenapa kok tidak suka? Loh. Wong mulya kuwi sing gelem nglakoni barang sing dheke ora seneng ning apik. Kuwi mulya jenenge nggih mboten, Mas? Nek kowe seneng poso, njur kowe gelem poso pas Ramadan, istimewane apa wong jan kowe seneng kok? Nggih mboten? Ning mergo kowe iki asline ra seneng, jenenge menungso isih jasad, kuwi ya mesti seneng badhok, seneng ngombe, seneng ngerokok. Kejaba sing ora. Bab ngerokok ya. Dadi asline lek ora seneng to poso. Ning kowe dhuwur ganjaranmu mergo kowe gelem nglakoni barang sing jane kowe ora seneng tapi kuwi apik. Itu namanya pendekar. Apa ana tentara seneng perang? Wih, hobi aku nek ora nembak dina ora penak rasane. Anak tentara kaya ngono kuwi ya kan begitu. Tanda kedewasaan, tanda kependekaran adalah kalau seseorang sudah rela melakukan sesuatu yang dia tidak sukai atau rela tidak melakukan sesuatu yang dia sukai. Poso mengandung kedua-duanya. Jane kowe ora seneng ning kowe lilo ora mangan, jane kowe seneng mangan ning kowe lilo ora mangan. Jane kowe ora seneng ora mangan ning kowe gelem ora mangan. Nak ngono to? Jadi kita dapat pahala double ndak karu-karuan. Jadi omongke ning ndi? Aku jane ora seneng poso aku. Ning ora apa-apa ikhlas apik kok. Ngono. Engko nek kiai ini arep nesu, ning aku gelem ikhlas aku jane ora seneng. Ning apik kok, tak lakoni apik kok. Ora iso nesu to kiai ini. Ngono. Nek perlu gudon sik liwat. Aku ora seneng poso. Ora seneng poso. Liwat to ngarepe ketua majelis ulama itu. Ora seneng poso, asline moh aku. Ning aku nek kiai ini ngene iki. Ning aku ikhlas poso mergo apik. Ora nesu. Kowe ngerti ora? Yang diucapkan Umar bin Khattab ketika mencium Hajar Aswad. Kalimatnya persis, kalau tidak karena Rasulullah menciummu, aku tidak akan mau menciummu. Tapi karena engkau dicium oleh orang yang aku cintai, maka aku juga menciummu karena aku juga mencintai yang dicintai oleh orang yang aku cintai. Loh, ngono lho. Urip ki. Penak ta kuwi? Ngono. Mulane nek Kanjeng Nabi pakaiane di atas mata kaki, kathokmu kudu congklang. Ngono. Lho iki tenanan, malah sesuk diketok ya. Ketok ya, nek panjenengan kowe tresno Kanjeng Nabi,
Nek dakwah aja nganggo mikrofon, soalnya Kanjeng Nabi ra tau nganggo mic. Ora tau nganggo payon ngene iki, ra tau listrik, ra tau. Kanjeng Nabi nek lunga kaji iki mlaku nunggang unta. Kowe sesuk awas nek kowe nganggo pesawat. Kowe kudu ngelangi kowe liwat Semarang tekan Sumatera, Sri Lanka. Nek jan kowe tresno Kanjeng Nabi ya toh. Aja ming kathokmu tok kok congklangke. Sembarange kudu konsisten. Kanjeng Nabi ra tau kuplukan, aja kuplukan. Kanjeng Nabi ra tau mangan soto to? Tahu to Kanjeng Nabi mangan soto? Ora tau, awas kowe mangan soto, bid'ah kowe mangan soto. Lah ya bid'ah kok ya. Ora paham-paham bid'ah kuwi mung berlaku di dalam rukun Islam. Di luar rukun Islam tidak ada bid'ah. Rukun Islam ki aja diganti, aja ditambahi, aja dikurangi, rasa bagusi. Sak sehat-sehate awakmu sembahyang subuh ya cukup 2 rakaat, njur aja njur. Aku energiku berlebih ya. Aku nek ora 16 rakaat ra puas aku. Ana meneh iki mau awan-awan mau. Ana bocah iki teko-teko wis magrib iki, Mas kedap kula numpang salat asar, ngono kuwi wis magrib. Lho, ora entuk kuwi. Kita bereaksi gitu. Lho, ora entuk iki wis magrib kok kowe mosok arep dijamak karo. Tapi Kiai Pekalongan jawab SJ, oh alah bocah iki oleh apik. Wis cecet-cecet wis magrib ya isih gelem lho salat asar. Oke, apik ta iki? Apik ta iki reaksine? Apik ta kuwi? Ah perkara kuwi salah kan urusane Gusti Allah. Kan lumayan bocah kuwi wis magrib lho isih gelem salat. Lah iya kae wis jam 11 awan lho ya isih gelem salat subuh. Lho itu kan soal cara berpikir ya Mas. Ya ta? Jadi urip iki ombone ora karu-karuan. Ya. Jadi aja gampang kerengan. Aja gampang nesu, aja gampang memusyrik-musyrikan orang. Tidak ada kekuasaan dan pengetahuan untuk mengatakan seseorang itu musyrik. Bagaimana caranya tahu? Wong musyrik letaknya dalam pikirannya orang kok. Niatnya apa, yang dituhankan siapa, kan ada di pikirannya dia dan di hati dia. Bagaimana caranya kamu tahu? Apa mergo ngobong menyan terus syirik ngono? Perilaku kayak apa misalnya? Itu syirik. Bagaimana bisa menyimpulkan bakar menyan itu syirik? Kan tergantung niatnya apa. Lah nek niatnya nih aku mbangane bakar ndasmu tak bakar menyan wae. Piye? Apik ora kuwi? Apik ora kuwi? Loh, yang menjadikan seseorang musyrik atau tidak itu kan kalau dia menuhankan yang selain Allah. Nek ngobong menyan belum merupakan bukti bahwa dia menuhankan selain Allah. Yang bisa membuktikan adalah niat di dalam pikiran dan hatinya. Lah untuk mengetahui niat caranya piye gue? Caranya piye gue? Lah ngecek piye? Mulane itu di luar kekuasaanmu, nyirik-nyirik ke wong, ngafir-ngafir ke wong, kamu tidak punya ilmu, tidak punya pengetahuan, tidak mungkin kamu bisa tahu itu. Wong kafir apa ora iki ra iso. Abu Thalib iki mlebu Islam apa ora iki ra ngerti. Belum pernah secara resmi menyatakan syahadat, tapi nek ning jero atine wis wingi-wingi piye? Ya karo Gusti Allah lep menengae lep ya kita kandhake nek kowe urung syahadat ya ben kae do sinau sok-sok. Jadi ada fenomena Abu Thalib pamannya Rasulullah yang dibiarkan misterius, muslim atau tidak, dan misterius itu diperlukan supaya orang berpikir terus, supaya punya kerendahan hati kan ngono. Jadi ojo gampang-gampang nyimpulke wong kafir apa ora kafir piye lemu ngerti. Gitu loh, ora iso kowe ngerti. Nek ngobong menyan lah, ngopo ngobong menyan kok ora entuk? Oke? Oh, gasmu. Loh, apalagi di dalam tradisi peradaban Jawa, menyan itu kan berfungsi password. Password itu kode untuk membuka pintu tertentu. Lah ngono to. Kowe mlebu apa, WP sapa, kowe kudu ngerti password-e, kowe tuku password-e ben kowe iso mengakses ke dalam. Nah, menyan itu juga adalah password untuk memasuki sebuah gelombang tertentu. Ayo piye ayo. Ora apa-apa to.
Artinya kemungkinannya sangat banyak. Bahkan mungkin orang yang kelihatannya alim sekali itu musyrik ya bisa. Bisa saja dia menuhankan dirinya sendiri, dia menuhankan sholat, bisa toh? Dia menuhankan masjid. Ono loh masjid dituhankan, ya toh? Masjid digembok, ya toh? Bebe? Mikir dipateni lah ya, nek ora kok gawa bali kok. Gitu ya. Jadi semua itu dinamis dan satu-satunya jalan untuk memperlakukan semua itu adalah berunding secara rasional dan saling rendah hati satu sama lain. Gitu. Dan sekali lagi bid'ah itu hanya di ibadah madho, nek posone ditunda untuk supaya tidak bareng karo tahun ajaran baru sekolahan. Iki ben ora bareng iki anune posone Sawal wae engko riyayane apa bakdo Sawal iki besar gitu. Ora entuk aku bid'ah kuwi jenenge dan sampai tingkat haram. Salat tok ngene 14 abad ngene tok ora kreatif kok. Salat ya Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Aku bid'ah jenenge. Kowe langsung Israel teko duduk deyel. Kanggo tabe bedhog kae. Ngono itu bid'ah namanya. Kalau di luar itu ndak ada bid'ah. Kanjeng Nabi ora tahu bal-balan, kowe ora apa-apa bal-balan. Sing ora entuk nyaduk bal nang ndase tanggamu. Dangdut ora bid'ah, jare sapa dangdut bid'ah? Apa meneh selawatan? Selawatan ini elek-elek kan ekspresi cinta kepada Rasulullah. Yang salah adalah kalau selawatan dianggap ibadah mahdhah, dianggap rukun Islam. Bukan, selawatan bukan rukun Islam. Kue salah nek nganggap selawatan rukun Islam. Tahlilan itu rukun Islam, kue salah. Nek tahlilan dalam rangka cinta kepada para aulia, kepada nabi, kepada rasul, apik. Sing ora entuk tahlilan tengah-tengah salat. Sami Allahu liman hamidah. Afdhaludz dzikri fa huwa la ilaha illa. Kuwi salah, kuwi bid'ah. Dangdut ra apa-apa, dangdut kok ora entuk, dangdut ora bid'ah. Sing salah kuwi nek kowe dangdutan pas jemuan ning ngarepe masjid. Pacul wong dasmu ta ya ta? Itu. Jadi mbok ngerti proporsinya ya. Duwe ilmune, ngerti pemetaane, ngerti logikane, ngerti di mana wilayah perdanya. Aturan bid'ah itu di mana wilayahnya. Tidak di semua hal ada bid'ah. Sepak bola ndak apa-apa, parpol ndak apa-apa, kabupaten pati ndak apa-apa. Belajar silat ndak apa-apa. Rasulullah ndak belajar silat, kamu boleh belajar silat. Rasulullah olahraganya cuma memanah sama gulat. Karena gulat ampuh tenan ya. Gue tahu tanding tenan gue. Totoan. Ono wong ngenyek bendino. Ngenyek. Angger Kanjeng Nabi nang Ka'bah, ning kono wong dodol apa-apa njur Kanjeng Nabi bisiki soal tauhid. Terus bocah kuwi mesti liwat. Tauhid niye. Tauhid. Wis dinyak bendino. Kanjeng Nabi suwe-suwe jenenge ya menungso to. Akhire Kanjeng Nabi ngene wae. Kowe gelut karo aku, nek aku kalah aku leren dakwah, nek kowe kalah kowe lunga saka kene. Oke, begitu oke langsung ditungkul karo Nabi terus di take down. Jadi kena ngene iki set, sikile diwet ngene iki blek, dikunci terus armbar. Armbar iki tangane dicuklek kene di anu sikile Kanjeng Nabi wis kene ra iso anu. Wong ndelok dhewe aku. Wah, ampuh tenan ku. Wah gitu. Ayo guyon, guyon ra entuk, guyon ya. Kanjeng Nabi nek yo jenenge guyon kok. Guyon yo ora mungkin aku ndelok dhewe. Ning ya mungkin wong soal gelombang kok ya ta? Iya ta? Hidup itu sangat dinamis, oke. Itu contoh-contoh. Jadi tolong soal itu jangan bertengkar Bid'ah soal segala macam itu ojo njur kowe ngurmati, wah kayak wiritane ampuh lho kae. Lho wiritan itu input.
Ibadah itu input, belum output. Outputnya tadi itu Pak, amal soleh. Nek perlu kowe aja ngerti nek kowe sering seneng wiritan, mergo wiritan kuwi kan dinggo melembutkan hatimu, meningkatkan rasa sosialmu, mendekatkan dirimu kepada Allah, sehingga begitu kamu keluar rumah, keluar masjid, kamu menjadi sangat santun kepada banyak orang. Nah, yang perlu diketahui orang santunnya kepada orang, akhlakul karimahnya, bukan wiritannya. Jadi tanda orang Islam yang baik bukan jumlah wiritannya. Ono wong ora nganggo wiritan ning tetep apik ya ono to. Oke toh, kaya kowe barang kuwi to. Itu loh. Lho, nggo apa nek kowe ahli wiritan, kowe pinter maca Quran ning njur sombong karo wong. Angger pengajian merasa lebih alim, lebih pinter dari umatnya. Lah ngono sih. Terus langsung kayak gini ya. Ah, gini ya. Wah, gayamu lele. Sopo kowe iki kan gitu. Nah, di pengajian kita ini ndak ada gitu. Kita ini bareng-bareng ngaji. What does it mean? What does ngaji means? Ngaji mean bangun aji. Ajine uripmu. Aji itu dalam bahasa Arab sesama manusia horizontal disebut martabat, nek vertikal disebut darajat. Derajat hidup apa? Ngasah jiwa. Ngasah jiwa, ngaji niku lak singkatan. Kowe iki senengane singkatan. Ana gelas tugel ra iso dilas. Ora nek kabeh tugel ra iso dilas ya tangane ya gelas ya iso dilas apa nek tugel. Wong Jawa ki senengane ning ya ora apa-apa kuwi itu bentuk pencarian juga. Apa? Top. Tak pikir apa jebul tuwa ompong perak. Tapi apa? Ki ya nyenengke ora apa-apa, dengan niat baik semua menjadi oke, ndak ada masalah. Cuman nek ngaji itu dari kata aji, Pak. Dan jangan dicari kepanjangannya atau singkatnya, memang kata aji. Kalau pengkajian di kampus itu simposium menganalisis masalah, itu pengkajian. Kalau yang kita lakukan ini non akademis, ini lebih luas dari dunia akademis, yaitu membangun aji ning urip. Piye ben aji yang duwe isin, orang nyolongan, orang bagusi, orang minteri wong, orang ngendas-ndasi wong, orang petita-petiti dadi iki dadi iku, lek ngono ta sing wong sing duwe aji. Nah sekarang banyak imam-imam yang di depan, yang di atas panggung malah ra duwe aji. Ono meneh sing saking dhuwure le dadi imam sesuk pengen dadi wali. Saiki carane pengen dadi wali ki macem-macem. Anggur kelakuane dianeh-anehke, ana sing sengaja sandale selen. Anggur wali ngene iki lho, nek wali sandale mesti ngiwa karo ngene ya. Ana kuwi, ana meneh kiai sing begitu munggah panggung ngene iki. Wali iki, wali ngono. Susah iki. Saiki wali ki oke banget, dan yang melantik wali kan layak riful wali ilal wali. Sekarang wali dilantik oleh travel bureau. Ada wali ke-10 Gus Dur. Sekarang ada wali UJ. Ndak, ini wali dalam arti itu. Nek wali murid, wali kelas kan tidak ada kepentingan kapitalisme. Itu cuma kebudayaan dan ilmu biasa. Tapi kalau wali ini kan kapitalisme, ini dunia materi. Supaya bisa menarik orang untuk ziarah, biasanya ziarah wali songo, saiki ojo ming wali songo. Kudu ono lahan-lahan lainnya. Misalnya ziarah wali 10. Ke Tebu Ireng, ke tempat Gus Dur. Akhirnya Gus Dur dadi wali. Padahal ada makamnya Kiai Haji bapaknya Wahid Hasyim, ada makamnya Hasyim Asy'ari, kira tahu dilirik. Akhirnya kan terjadi bukan kecemburuan, terjadi agak kurang harmonis di alam barzah. Lah piye Gus Dur di traveli terus, mbae ora, bapake ora. Akhirnya suatu hari ditemenin Sunan Kalijaga, Sunan Ampel, Imam Busiri, bareng Durakman kontene Durakman gitu. Terus Gus Dur diaturi mara wonten dawuh Mbah. Ngene le, kene le. Wali kon saiki ya. Gak kondo-kondo aku nek kon wali. Le mesake Gus Dur to ya. Kalau memang kita menyimpulkan beliau wali, mari kita hormati benar-benar sebagaimana layaknya menghormati para pemegang walayah. Walayah itu sertifikat kewalian. Nek risalah sertifikat kerasulan, nek nubuah sertifikat
Kenabian nek khilafah sertifikat Hizbut Tahrir. Jane wae kene kabeh nek wis dipek Hizbut Tahrir ya wis ben ra apa-apa, wis ra apa-apa. Wis kene malah ora dadi khalifah, malah ra dosa to ya, malah penak gitu. Nah, mari kita hormati penuh ini kan enggak. Gus Dur diwalikan untuk kepentingan travel. Bisa mempengaruhi banyak orang untuk menyerap duitnya. Jadi sekarang ada wali 10. Kemudian ada wali 9 Jawa Timur. Kan wali kan songo kan Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat. Jawa Barat 1 Sunan Gunung Jati, Jawa Tengahnya Sunan Kudus, Sunan Kalijogo, Sunan Muria. Ya. Ora, Bonong Jawa Timur. Ya, ya. Nah, berarti di Jawa Timur tinggal 5. Tinggal 5. Lah ben jangkep wali songo Jawa Timur golekke 4 meneh. Golek-gale ana Yai Bungkul, ana Sunan sapa. Dan cara mencari wali yang baru itu tergantung sing gampang rute bise nang ndi. Jadi sing gampang diliwati bis dhek dadi wali. Lah piye kaya ngene iki? Itu yang namanya gelombang kedua diserap oleh gelombang pertama. Gelombang kedua yang seharusnya mengabdi kepada gelombang ketiga, dia malah diserap oleh gelombang pertama. Bahkan dunia gelombang kedua dan ketiga dijadikan komoditas pada gelombang materialisme yang pertama tadi. Itu. Oke, pertanyaan lainnya toh. Supaya tidak berkepanjangan nih soal wali ini nyenengki soalnya. Oh, nggih. Gini Mas. Piye? Oh nganti sahur. Disediake apa ning kene? Amuk modaro. Atene dodol omah ya. Gini Mas. Sesungguhnya cahaya itu kalau ada warnanya itu separuh objektif, separuh subjektif. Jadi misalnya hantu kui muncul padamu berdasarkan konsep-konsep rupa dan budaya yang ada yang terekam di otakmu. Begitu juga cahaya. Orang Jawa, orang spiritual non Jawa, para pejalan tasawuf punya konsep masing-masing. Misalnya kalau Jawa warna yang paling tinggi, langit yang tertinggi wungu. Tapi alasannya filosofis. Wong sing wis dhuwur tenan kuwi wong sing wis wungu, ya kuwi tangi. Nah, jadi itu filosofis, dia tidak objektif. Gitu loh. Objektifnya bisa biru muda, bisa ungu, bisa kuning, dan itu tergantung, tidak ada masalah. Karena warna itu bukan fakta warna. Warna itu sesungguhnya adalah modulasi dari gelombangmu dengan gelombang cahaya. Ngerti ora? Jadi jangan bingung dengan ketemunya warna-warna pada Anda. Semua disyukuri. Menurut saya salah satu pemanaan yang pragmatis adalah Anda jangan tidak mensyukuri apapun yang datang ke Anda. Oh saiki ngimpi elek we kok syukuri ya. Ngimpi elek we langsung auzubillahi minasyaitonir rajim, rezeki. Ngono wae, repot-repot. Terus malaikat, "Oh niki pun ajeng cilaka ning ngomongi rezeki niki pripun Gusti?" Wis ora apa-apa kae wis yakin wis gak ono rezeki wae. Ngono akhire. Bener lagi. Lah husnudzan sama Allah lah. Iya ora? Ketiban cecak. Ono manuk nelek kena sirahmu, waduh iki ono le langsung rezeki. Ngono wae, Allah kok gitu loh. Kalau husnudzon sama Allah kan Allah terharu kan gitu. Kan ada dua cerita. Allah itu nganggur-nganggur pada suatu hari ngomong sama Jibril, "Bril, kayak ono cah loro ning neraka kae kon rene, cah loro sing kae saya harus sing kae. Kon rene." Wah, Jibril sing pundi? Kae sing kono kae karo sing kono. Kowe diceluk wong loro terus ngadep Gusti Allah. "Kowe ngapa kok mlebu neraka le?" kata Allah. Terus orang itu jawab, "Ya Allah, saya mohon ampun selama hidup saya belum pernah berbuat baik. Selalu jelek kelakuan saya." Oh ngono ya pancen nek ngono wis pantes kowe ning neraka. Nek kowe piye le? Ngapa kowe neraka? Wah, kula niku umur kula dawa. Luwih 90 ya Allah. Ning kula niku mboten tahu pisan-pisano taaten jenengane mboten tahu kula. Blas mboten tahu ngono kuwi. Oh dadi kowe ora tahu taat karo aku. Ah nggih pisan mboten.
Nah ngono ya sekarang Bali. Allah kan mangkel akhirnya Bali. Nah, wong loro ki reaksinya terhadap perintah Bali pulang kuwi berbeda. Sing siji sifat kuping, wah melayu disentak Gusti Allah melayu, sing siji melayu ning gojag-gajeg nolah-noleh ngene. Gusti Allah, wah ada dua fenomena ini. Ngono ta. Bali rene terus dipanggil lagi, ada dua opsi ini. Kowe ngapa kok melayu sifat kuping? Loh, kula ampun matur, kula niki selama hidup mboten tahu berbuat baik. Lah niki tiba-tiba jenengan perintah kon Bali langsung melayu, lumayan ini saya berbuat baik sekali ini. Ngono. Oh dadi ku melayu mergo taat karo aku. Ah nggih, lumayan pisan. Lah sing ngono mlebu swarga kono. Ngono. Terus sijine meneh, lah kowe ngapa kok gojag-gajeg tolah rono nolah noleh ngiwonengen. Lho kula niki ngeten lho. Kula lak mboten tahu anu to, mboten tahu taat kalian jenengan. Kula niki karep kula nggih melayu sifat kuping niku kula mikir, aku dikon Bali nang ndi maksude? Pancen aku sekon neraka ning apa ya Gusti Allah sing Maha Baik kuwi ngongkon aku bali nang neraka. Ah mestine ya ora. Dadi kula niku bingung. Iki kon bali nang swarga apa neraka ya bingung. Dadi kula gojag-gajeg. Kula niki bersangka baik kalian jenengan gitu kate. Oh terus Allah oh kowe iki gojag-gajeg kuwi mau mergo sangka baik karo aku. Husnudzon. Nggih kula husnudzon. Wis nek ngono mlebu swarga kono. Karo-karone mlebu swarga. Jadi sekarang fatwa saya jelas malam hari ini. Pilihlah salah satu di antara dua. Satu, jangan pernah berbuat baik. Nomor dua, jangan pernah taat kepada Allah. Sehingga nanti Anda masuk neraka terus dipanggil oleh Allah. Nek diceluk. Nek ora modaro. Oke, gitu ya, soal warna ya, Soal warna itu jangan meminta kepastian jasad karena warna itu kan ono ungu, ono kuwi kan itu kan juga batas pengetahuan manusia. Rumangsamu warna mingguwi ora, warna itu berjuta-juta, bahkan di kamera, di komputer itu kan sekarang disimpulkan 16 juta warna. Itu pun masih kurang. Ada warna-warna yang tidak terhingga. Jangankan warna-warna di langit 7, burung saja, semua burung mampu melihat warna yang manusia tidak bisa melihat warna. Karena sistem matanya burung itu jauh lebih komprehensif daripada matanya manusia. Makanya burung dari ketinggian setengah kilometer bisa melihat secara jelas sebuah ikan kecil di sungai atau laut. Sehingga mereka menukik, itu pasti sudah jelas yang dituju, cek kena. Karena dia sangat bisa melihat sesuatu yang manusia tidak bisa melihat. Jadi jangan mencari kepastian warna. Jangan terjebak pada materi. Apa mana ya? Saya kira gitu jawaban saya.